kethek iku rame ngono. Rame. Anake kethek sing cilik ditabrak mobil. Siet. Kuwi bapake nesu ora? Ya nesu to. Sabar. Dadi ya perkara ngono nek anak mati iki ya sesuk gawe meneh ora masalah. Ora usah gelo. Wong gawe ora rekoso kok kadang. Modele kok ketheke kok kula to. Kok terus sabar. Kethek niku lho. Iki aja kowe Niki urusane anak. Awakmu ki ora tapak ndek kethek. Lah niku wo. Mergo nek tapadane kethek, ketheke malah nesu nek dipadake awakmu. Malah sing nesu kethek. Ketheke sing nesu. Lah bojone kethek kan ndek anak. Nggih. Sing wedok kuwi bojone kethek Nggih. sing babon kuwi digawa kethek lanang liya nesu ora Lho, nggih nesu no. sabar kok jek enek kethek liyane ya